Ya. Dik. Sap. Lembu. Pinter bisa ngukir mega ibu abel metu geni harapan gugu nurut nuku ning ngomong ira. Kan terutama isu rusoten pangandikan ning Betara Guru. Ratu ning dewa harapan gugu nurut ngomong ira beli. Sedurunge Betara Guru ngabul ning kan dadi minangka dadi penjalukanku isu harapan kondur ninggalaken kandewana. Ini nong serang mama ulus kami rengatkan mama kajan kajanan bos ayam arabek berarti sudah harapan luru baik luru silakan yang orang gelem minggil bubar ninggalaken kadewatan sambatan mati. Ditantang sapi itu tadi kalah kok membeli. Sinjang kirut sejatining wayang jajar gunung mapina ngayungan maju terus pantang mundur membela kepecikan asli matur kesuwun Bapak Uno semenong singgir ngaku Bapakku ono saking kiamat mau mandur gintung kidul Mama bumi gintung kidul gede asli kali tembangi kamu mati komis dengan kaguk potel cupang aku mis dengan kadet kagor mati masa trio aja lali selawas grup potel aja lari mama kumis kanggur mati aku mis grup potel tak sulit kali tembang sarang mama teguh mama nisai gede mama Devi kami rengat mama Rina mama Suartono mama Aji sama Tata sarang mama tekai gede bapak Sanita tuan rumah mini Arman sinyak seri papai oman ini oman kami rengat ajaran mama Ajis saking cupang kelingan kenang beceke kelingan kenang sayang ibu haja wayang minang kabruk anjing minang kane bos enje saking bongas layung sore padang esuk mama Ajis kayak katon sate batu
Mama Nisa, Mama Devi. Aduh, Mama Devin, Mama Tony, Mama Tika, sareng Mama Rudi, Mama Udin, Mama Willy, Mama Marto, Mama Gopar, Mama Mimin, Mama Ajis, Bos Ayam Arak, Nini Menong, Amir Ngahaka, Mama Unus, Kang Yaksini, Mama Ahi, Mimi Ahi Meko, Ajalani, Asule, Akunis, Minaka, Grup Hotel Cupang, Aja Hoki Kawengan, Mama Bumi, Mama Bumi Gintung Kidul, Kang Mandor Gintung Kidul, sareng Mama Desi Gede, Mama Tata Supir Desi Junjang Mayang pamikula dega-dege sampean siji minang kesana gurune Mama Nisa Mama Devi Ajalani Bos Ayam Marape Gede minangka grup Deok Cupang mangan lepet mangan sempol mangan kocik katut kulit teh dan menuket dikira pengen jadi siji Mama Tata Supir Desi angin awit pengen jadi siji asli awit keng beli papa aski esuk nakir sore nakir kang ditakir magodong pasang aduh aku mis esuk mikir sore mikir kang dipikir di rumah sing dipikir di rumah papa beli empat mamaku ono saking biawa simpar mata megari kelapokan Mimi Suartono kelingan baik kenang beciku Mama Suartono gede minang kawong tua aduh Mama Ahi Mimi Ahi Mama Unus Mimi Menong Ajalan Ibu Haja Wayang beda kabusin jedewe sareng grup hotel grup Deok Cupang aja lali Bos Ayam Marape Gede ase menong tuhetang dikuat nang jalukan sareng Mama Bonai Mama Kaja Mimi Suhartono Mama Suhartono asem nom tua tanggung jaluk apa dituruti Mama Oman Mimi Oman jaluk apa dituruti mangsa wurungan dituruti grup Deok bangsa Wandena
dumateng para nupiksa sedaya wonten panjenengan lagu dangdut etang-etang kangge tambah jemuh supados sampun bosen. Kang hormati Bapak tuan rumah sekeluarga, kang hormati para pengobeng lanang, pengobeng wadon, para undangan, para bina sepuh, para pemuda, pemudi dan para sutrisna wayang purwa sedaya. Mangga lagu yang pertama saking Bos Ayam Arab kangge Mama Yunus. Anak pribasane mangan lepet, mangan sempora, mangan bolu sing peningkiran. Yang menduket dikira-kira Arab dikawin anake bolu suwe-suwe dadi pikiran. Tobat. Yun lagune Rangda Keter ajak lalemi grup Tiok nggih sampun kapados. Saking Mimi Oman yun lagune Keter Bandike. Saking Bu Haja Wayem Dibongas new lagune Bos MJ Tangisan Rindu. Saking Menong Mama Unus new lagune Godong Semanggen grup Tio nggih. Yuk mangkana sobaken kemawon Rangda Keter Badike Tangisan Rindu Godong Semanggen lujeng irengaken yuk. Waya perang sun dodok diwekan pikir melayang kilingan pujaan tangisan rindu olah kenyataan. Tung ngirongnya Masya Allah wayang meris bodoran cukup ning watu Diti malah akhirnya arep mulati sebatin kesampir pusas om angin tulung todok kekasih ning aneh sun rindu wis pengen ketemu mamaku ono sun ora bakal bosen kono gone oh angin tulung todok kekasih ning aneh sun rindu wis pengen ketemu sun orang bakal bosen kono gone duwe pacar ganteng goro-goro pikiran sering dilarang sebabung ganteng akeh wadon godong semanggen digawe rumbahan desakan bagian menweno asal setia mamaus nimbalan kaulan godong semanggen grup hotel ning tengah sawah asune desakan bagian kenimbang pacar ganteng melarani wis awan beni disakiti kekasih ati lara perih susah diobat pola kederpis pola pilih demenan sering ganti cinta mulang kasih setia ngasih diriku
siksa diri kula dipitnah lagi nuduh kula nyeleweng karo tangga salah tanpa bukti kakak ngajari lagi gila-gila lagi neko durung gawe salah rusak jiwa raga lagi ora sedih pulang karo lagi gawe salah masa kula ora duwe tua dipegat ning lagi pakayoman sepeder balik beli duwe mami mioma harap ngebrak nisan yen masih urip papa yoma bulan mama beli mungkin sangsara kurang ajar tadi lembuan ini. Iya. Senajan wujud satu kewan sapi lembu nanging betara guru sor, betara guru lahir, betara guru tan sejati katik bisa dari pak dari penggawakan diri kakak ya para pinandi tarasi aulia beramana bubar gempar kami lembuan ini musni lagi pasang guru tak sembelih sini Long bahkan Abu Beri kang tenang arwai long kang tenang Aja tayangan iki ruwet moko nabane Beri sih ruwet diancak ruwet kayak setan duduk panjake long bolong ngapa udut ngajeki nah ku bapak tuan rumah udut jaluki pengecrek kowe ku sampe 12 batang nih
Sarukir gampar waktu welan pisan welan pisan kena kaca Mama Joni Nini Joni grup dewang sarang grup nama sadi ajaran Mama ikin deh Kedik Mama Rina Ajalani Mama Joni Nini Joni seduluran orang tiga selawasi Mama suara tono ini suara tono sarang Mama Detik kali tembangi Mama Nisa menghormati grup hotel Cupang Mama Nisa grup hotel Cupang sareng mamaku ono saking diawa masa trio mimi meno sing nyanyiin mama ono segidik Mama Desi Mama Kaja Mama Sinta suara tono bos batualan sermi suara tono kacuin rai keudi kajaran selawas Mama suara tono matur kesuh kacuin rai sermi suara tono keudi ngajalali mas selawase Mama Nisa kedik kajalan serang bos ayam arang Nini menong kang yaksini serang Mama Ahim keningan baik kenang becike Bapak Sarita enggak bangun di pegot bayi
Got. Simbar mata megaraning telapukan wong demen keringan baik kenangi depe mamaku biawa mama bumi gintung kidung mama bumi cupang sareng kang mandra gintung kidule kedik masa trio saking biawak kami rengakeun Mama Delpi, Mama Tuni, Mama Tika, Mama Rudi, Mama Udi, Mama Willy, Mama Marto, Mama Umi Cupa, ngaturaken matur kesun Mama Umi Cupa, Mama Gopar, Mama Ajis, Mama Unus, Kacung Indra, Mama Suwartono, Mimi Suwartono, sareng Mama Desi kedik Mama Tata kami rengakeun Mama Ajis Mama Sinta, Aa Sule, Aku Mis, Mama Depi, Mama Nisa, Grup Hotel Cupang. Sikek Bita tamaning lembuan dini kalian sang narasi kendagaya berawala gengan ning kadewatan teras perang durun-duran tilar kadewatan tambung ingpun diperenang lan sakendang yang betara grusang tilar kadewatan pailaran Sri Kresna kagantos ingkang nusa kelengkang wonten ing nagara Ngamarta sampune Raja Ngamarta Prabu Dharma Kusuma kaboyong maring Sang Hyang Rada Kubayaning ning kadewatan dene kang pinercaya maring sedaya para rakyat ing nagara Ngamarta lan para pinasepuh kangge ngagem pusraning praja dados nata sawetawis tansanes putra mahkota negara Ngamarta Raden Pancawala ya putraning Prabu Dharma Kusuma pamiyaseng sang nataning pandapagung nagari linggi dateng Resi Gading gilam dampar kencananing singang senarta sinimekan babut sutra beludro diwanggat ngerekesin sesotya dimulya mawa mas mawinten mawa berian mawa jemur bateng lebyar teng samperat lirik kiri pawakta kiri namaning gunung Bawaka geni dari Gunung Kobar senawang saking ketebian sumong sunarat cahya
Kelingan baik nang hidapi Mama Unus Mimi Meno sareng Mama Delpi kedik Mama Mini kedik Mama Marta Mimi Mimi Mina kali saking cupang sareng mamaku biawake gede kajalani selawasi masa trio saking biawa mama bumi toka sampun Senajan nemong raja selokane saompong-ompongan yang macan wonten simai sakosong-kosongan yang bedelamun dicorongaken ing rai wonten perbawan sapadang-padang yang alas wonten wewedine saenem-nemane wong raja ageng wibawane dewa dening sara-saran pamiyasang sang natakaswan mering ingkang merai putra mahkota negara madukaratan sanes Raden Anggawijaya Bhimanyu putra ning pengapendawa sang Dipati Arja kadrakaken kalian putra mahkota negara Pelawangan Pringgen dani Raden Gatotkaca ya putra ning penghulu pendawar ya Bratasena dereng medhar sabda pangandika sakala kaswan maring dewa kamanusan cundring sang nataka gusti yang peteng manggi obor biar padang ning pamikiran ngedadosa kendingan ning penggalin yang sang nata sakala nyiladreng ngantos sadangu kawadharan ning sabda pangandikan ning rajane ning negara Ngamarta Raden Pancawala waspadakaken paningal wonten rawing Ramadewa kamanusan katuran sarawipun Pancawala ya diterima Ramadewa kamanusan katuran Bhimanyu diterima Ramadewa kamanusan katuran Gatotkaca diterima Matur kasuninggal anyembadan nirawit tumuju wonten ing nagara Ngamarta dereng kula senggrama enggal kapriyos kadi wonten sukarya ingkang langkung migatos Eman wong seduluran Maminah mae saking cupang aasule aku mis sareng mama Nisa kedik mama Depe kedik Mimi menung mama Ngus matur kesun Mas Satrio sareng mama Depe kedik grup hotel Kang Mandor cupang Kang Mandor gintung kidul ngaturaken matur kesun Mama bumi gintung kidul sareng kamaku ono saking biawak mama kaja dalang deh ning sapa suditip diri suniete praga panu Soten ya kang karo Pancawala sakula warga
Sun kulatang ada waras kabeh sedaya sang yaginan jar waras pilih kenging puji pandonganipun rahmat dewa kamanusa syukur kongkang utama uya waras sugi duit sawe amba umay gedok ngomdake rabine pating glektek kapan penyakitnya komplikasi campur baur ngatang-ngatang ning duren peturun kaya wong urip beli mati anak putu belum miliki soden kapan sedina rong dina kapan bebulanan tahunan aduh ya bosan aja disuntik mati gak kira-kira untung jadi kang utama puja waras senajana ora dunia papa lamun badane waras mangan ya dadi turu ya lali gawe ya enak ya sosok harus kang pinter syukuran maring yang makawasa hadi sing sapa wonge kang pinter syukuran maring nikmaten kang pinaringan saking yang makawasa bakal ditambah nikmat mau nanging sebalike sing sapa wonge kang ora gelem nyukuri maring nikmat paringan saking pangeran kang makawasa bakal adabe lebih kejem la in sakartum la ajidanakum wa min kafartum min adabila sadid loh begitu tulisan kang anu sejroning kitab layung sore padang sukaya katon pisan sampai batin grup hotel grup deo bos ayam ayam bapak tuan ibu tuan rumah kang mandor cupang mama Sinta mama Rina mama Tika aja lali mama Swartono mama Kaja matur kesuwun saking kang mandor cupa yun lagune danan jaya dan singaken malih kalian bawanya saking mamaku biara yun lagune bagja diri ay punten saking kang mandor ginung tulisannya numpang mandor cupa misalnya gini asisten apa salah nulis salah alamat palsu saking Mama Suhartono Junagune Godong Semanggen sampai terus sampai pagi Mama Suhartono Bos Batu Alam sarang Mimi Suhartono ya Keding uang perangko di Samsu sebungkus sang udalang saking grup saya Junagune Bayu Telu takon wali keter balike yuk makan sepakan kemawon danan jaya bagja diri Godong Semanggen Bayu Telu takon wali keter balike selamat mendengarkan. Dudukan datapi ne bukti mamaku ono nasib sing lagi di alami cerita masalah cinta senang tapi mung sementara lanang wadon wis pada debening mung angel mamaku ono kenang rabi tuan jalan-jalan karena prestasi lan materi mamaku biawak
anggap dadi sawiji papai amis duduk kanda tapi nebuki duh bagja diri mamaku biawak bisa karo kekasih demi harta lan tahta rela digawe apa duh ampun Gusti mama Sinta batin rasane sedih madesi tanpa salah dosa masa trio ulang dikongkong pisan alami duwe pacar ganteng mama Sartono boro-boro pikiran senang sering dinelara sebabong ganteng akeh wadon sing teka dengan hati guru ganti tenimbang pula disakiti bos berasupan jaga masih ambak mama Joni menawa baik Cung Indra oleh lanang setia senajan ganteng sugih demen godong semanggiring digawe rumbangan desakan bagian mamaku ono asa setia ning badan pula godong semangge mama Desi ing tengah sawah mama Ahim desakan bagian ajang lenara mili Ahim pula terima grup hotel terimbang pacar ganteng larani Sinden masuk. Suhun mama Desi. Mama Sinta, mawar bodas ya. Mau bisa kedap. Iya lah, takut kali lah. Wan sine ning tengah wengi. Suntakon sebelum mayang bumi. Rasa wis kerasa mati. Sapa sing arep
jalan satapak ngajujug kahiji lembur teu karasa capek mama Sinta sabab aya nu ditean hujan angin dordar gelap taya tempat geliuhan grup hotel sanajan awak rancut masa trio kepaduli kanjeng teuing nu penting mah asa nepi ka tempat anu dituju rek ngalongok mawar bodas nu moal lila ka anak sugan tema moal gagal kembang geus aya nu boga balik ge asa horegan lempang ge asa alayan teka sawah dianggana Mama Desi teka pikir ditadina anjeun ulah nyeri hati anjeun tacan pasini neangan dipanyakikeun neangan dipanyakikeun teka sawang Mama Ahir dianggana teka pikir Mama Sinta ditadina anjeun ulah nyeri hati lantaran tacan pasini neangan dipanyakikeun neangan dipanyakikeun. kapindo bisane isun nekamene soten wis dadi kewajiban dewaka manusia ngupai pepadang ning wong kang lagi kapetengan ya ndewani manusia salumeng bumi sakroben lang manusia sing awit tungtung kulon sami tugas wetan sing pojok idul sami pojok kelor harapan kang lanang wadon gede cilik tua enom bagus besak sugih larat kang waras kang cecek kang sakit yen kuduwe didewani abdi dewa dadi nggone Pancawala
ngagem pusaraning praja dadi raja anak ning negara Ngamarta senajana sipate mung sawetara aja watir aja gimir karena kang ngaran patok kaning manusia kuyang lor yen wis wani aja wedi-wedi yen wedi aja lok wan-wan hati kang kelingan ning wangsalaning pesindung eling-eling sing pada iku eling urip ning alam dunya sifat kita ora duwe pangawasan dremang wayang dremang lakon ngibarate wayang karo dalang kapan jare dalang dadi raja ya kare dadi raja kapan jare dalange mati ya kare tiba kapan jare dalange miyang ngarep ya kare miyang kapan jare dalange jadi tukang syuting ya kare ting-ting hadi aja watir aja gimir aja dadi wasmulaning pikiran ngon ya doli hari wong dadi raja iku kudu akeh lan sugi pengalaman kang sering maca buku kang aran buku iku Jendela Dunia yen wong yang maca buku tambah kaweru kali ya kang sering hubungan karo wong tua wong sesepuh yen wong hubungan karo wong tua sok terkadang nganggak nang ilmu kelahiran atawa kebatin iku bocah bacin nyuling leres daw matur kasur izin pengen takun bangsa Pak mang kari kang ngaran ilmu kabeh anak biasa nggih kathah boten kawilang jare sapa karena kang nami ilmu yang manusia iku undak-undakan ibarate sing bileng langit inggih wonten langit sandaping bumi inggih wonten bumi wong pinter wonten malih sing ngundaki wong sakti inggih wonten sing ngundak ngandak nang ilmu niki undak-undakan inggih kathah ya bener kalian pokoknya kapan jari isun kang aran ilmu hubungan apa-apa syariat torekat hakikat makrifat jadi mung papat yen ilmu syariat suci kenang banyu mandi kenang dikir janjien ana wong masih kacak-kocok banyu to masih dikiran berarti ilmu masih syariat hilawo alhamdulillah iku dikiran nanging yen ilmu torekat iku mandi kenang ucapan sucine kenang ucapan mandi kenang tapak jadi yen wong tarekot larang ngomong tenimbang ngomongaken kang penting-penting masih mendingan meneng diam itu adalah emas mandieu kenang tapak puasa atau nyegah tadi wong yen ora kakek ngomong toli puasae wekel berarti wong tarekot yen